para hadirin, sing diarani pusaka Demak Sabuk Inten Nagasasra. Bapak Presiden Soeharto almarhum walai gulai keris niku ngelumpuk no keris semacam itu sebanyak 17, mbuh regane gak ngerti, tapi kabeh niku palsu karena pandangan yang kurang tepat. Jadi, sing asli Sabuk Inten Nagasasra niku biyen tau manggen tengen kula. Lah niki saking sing gadah ditumbas kalih Bapak Presiden Soeharto, pun dibayar, disaksikan secara lengkap dan baik. Dibeto mereka mulih dewi laiku sing diarani Nagasasra sing asli. Lho ngaten lho, mulane nek ana kemanten anyar kok mulih dewi ku arek sing asli. Asli wis asli. Lho ngaten dideleh ten yen kula rong sasi niku gak gelem muleh. Mboten enten keris api kejaba Sabuk Inten Nagasasra. Niki kehebatan Majapahit. Sampai sekarang masih ada. Nomor kalih ten gene alas Bojonegoro. Tengah-tengah alas enten griya alit kula tengriku lho awakmu lengge beneran mbok menawa iki sanggemang napa mbah nggih meja niki enten kotak kayu ngeten iki. Sopo sing ngangkat kotak iku senajan cilik gak ono sing kelar. Apa maneh buka? Apa maneh njupuk klambine? Enten di sini nopo mbah? Iki tinggalane Eyang Ronggolawi. Bodi cilik gak ono sing kelar ngangkat. Kula junjung kula pangku kelar. Kula buka saged. Tibake klambi onto kesumone niku nggih kain biasa. Kula jeber. Bolongane lengene niki ombo. Tangan kula-kula lebok nang yo gak iso mlebu nyimpang. Kekuatan Majapahit. Ni. Kekuatan Majapahit. Berarti duduk sanggemamu nak. Besok akhir zaman ana sing nrimo niku. Gitu kok Gus ngin ben anak kula ya napa. Utawa putrane niku. Sak modal. Jadi kula mboten sekolah, mboten ngaji. Tapi kula mendalami ada apa sih di Majapahit itu. Temu. Nggih. Besok nek dunia ketiga
Masih Amerika ngebang nang Majapahit gak ngarani iso muni. Australia ngebang nang Majapahit gak ngarani iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh, sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawa nang negara Londo palsu. Masih sing digawa nang Jepang palsu. Kalau ngomong ngene iki wong roh dhewe kok. Nggih. Roh dhewe. Lajeng ten ngene Malang, Gus. Ngene Malang. Ngene niku lho. Ah, dhisik. Sing tempeh niku lho. Lumajang. Kula mlebu ten ngene alas Lumajang. Enten tiang sepuh, awak mulingin. Enten jolo diku nyentel. Tambangin ini nemplek dan lemah. Yai kilis yang tiara di jolo pamungkas. Sopo ae ngangkat tambangin ku gak kelar. Panjangnya buatan kaya. Sing iso apa maneh gawa iku sing miliki. Nah, kula tak buka tak blobosi menjeru iso. Lan jane wong dablek niku iso wan kok ngoten lho. Iso. Inilah Majapahit. Pusaka Majapahit masih lengkap. Nggih. Ngoten niku mbah niku terus dawuh jolo dijubu sileh dijajar kawin jolo wong kula niku iso jolo dadak jolo niku lho kula beber niku gak gelem minggu duduk sanggemamu le. Besok akhirnya zaman ini ada yang zaman ini, ada yang nyanggemi. Iki besok montor mulu Amerika, Jepang, Londo diteper nganggo jolo iki kaya iwak bader. Mulane dadi wong Indonesia gak usah cilik ati. Bah masih ada suara teroris wong gak di negara lapo diwedeni. Bah ono suara ISIS. Eh, wong atase gak kaya ISIS rokok ae. Gak duwe negara apa diudeni. Wali songo ngislamno wong Indonesia, ngislamno wong tanah Jawa, ngislamno wong kafir tanpa perang mung syaraté loro. Siji wibowo nomor loro bertindak kasih sayang. Sakniki akeh arek nyelutak. Nggih. Ngafir-ngafirno wong Islam niku nyelutak. Akeh arek nyelutak maneh sujud syukur hukume haram. Nggih. Hati-hati. Subhanallah. Kula critani. Gus pamer Gus nggih. Jadi niki pengalaman nih wong Indonesia niki lho ngoten. Nggih. Yo ono sing kaya Gus niki, rektor. Iki termasuk nisore bawahane anak kula. Sarjana ekonomi. Wis mung macem-macem. Lah kula niki dijak kali Mbah Kim rahmatullah alaih nang segoro kidul. Mbah Kim dawuh
Wong kilelek nang segara kidul ora oleh nggawa sesuatu sing rupane ijo. Senajan rupa satangan dilalap karo ombak segara kidul. Apa maneh nggawa sesuatu sing ngandung besi. Sabuk kula kula duduhaken. Sabuk kula ijo wae. Sae gedhe tapi gak ana duwite. Mendel mboten dawuh napa-napa. Nek kanca-kanca niku padha nyabrang. Nek guyon-guyon. Kula niki kepingin demok banyune segara kidul mboten saged. Angger rajenge kula demok mundur, kula demok mundur, kula demok mundur. Akhire kula mular hadiah Fatihah dateng eyang. Sinten? Retno Dumilah. Yeah. Niku garwane Mbah Kiai Ageng Pamanahan. Kula maca Fatihah kalih mular. Padha-padha wonge kok ndemok banyu ka oleh. Baru alon banyune. Kula damel wudu. Kalih mular kula ning mari wudu kula mlampah. Kok banyu tambah mundur ombak kaya gunung nduk kulon nduk etan nduk kidul. Malah kiai-kiai kata sing ngiting. Cuma kiai-kiai niku nek mancik sikile niki dipasaken sikil kula. Kuatir kari. Mantuk kata sing cerita. Ibu lari-lari. Bojo kula ini kemalan nuntutan. Ganggu Mekah, ganggu ndi. Apa sing sampean lakoni. Aku kudu melok. Sampean ini jare sekolah kidul sampean sabrangi. Ombak ini sih. Kapan aku di jarono? Jenenge kasih sayang. Lha saestu. Kiai-kiai kata sing mbokmut dateng segara kidul. Kula masih ten Mekah tangane ya tak gandengi. Mboten tahu kula pisah kali bojo tak gandengi. Tibake kula jak melampah diketing tiang-tiang. Ombak nyisih ngulon kula wasaken kaya nguwasna langit. Nyisih ngidul, nyisih ngetan. Kula melampah kali bojo kula kali kiai-kiai niku kurang lebih 3 kilo. Ombak nyisih. Nggih. Gini ki sing kula aturaken ilmu kabeh ilmune Gusti. Pun bareng pun kira-kira 3 kilo ibu lari-lari kula kandhani pesene Raja Pat rahmatullah alaih iki gak terus no engko bek menawa awak-awakan iki terus kepethuk istanane Eyang Retno Dumilah dijak mampir. Aku ambek kon kerasan anakmu nek ndeleki nang ngendi. Inilah Majapahit. Tidak usah kecil hati orang Majapahit. Soale kiai sing mendem kaya kula niki yo akeh. Dengaden nggih. Kiai sing alim kaya Kiai Muslim nggih akeh. Kiai sing intelek kaya Gus Musa kene ku nggih akeh. Nggih.
Majapahit is netisism. Bahasa Londo mbah cara Jawa ini. Niku mawon muga-muga kabeh kebanget kebagian ilmu sing manfaat ngoten nggih. Nggih, dadi kula niki Gus maca kitab niku koyok kiai, mek koyok tok ngoten lho. Tapi gak duwe kitab blas niku oleh si muruk. Dadi maca kitab kaya kiai ingreh nek gak sekolah gak ngaji kula mikirno jauh ke depan anak putu kula niki tak sekolahno kabeh, anak kula sing sarjana niku wis telulas. Bapak telah gak sekolah gak ngaji nek bapak nih, sing penting anake dadi wong pinter kabeh. Allahumma amin. Iki sih lho derek jenengan. Kuatir anak kula go katut kuculuk gawe dalegel. Niku mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta